Dalah dudu karepe dhewe. Ngina karo guruku padha karo nyepelekke lawan Yaksopati. Ngina lawan guruku padha alih nyepelekke kula. Kowe muridku sapa kowe jenengmu larang-arang seba? Kula Kunarki Denta. Ya. Kuwi sing ngomonganmu kempreng-kempreng tur lucu kuwi. Iya. Kula boten trima. Bagus. Nek aku nggawa rombongan Kurawa iki blas ora tau kasil. Merga Kurawa makaping-kaping tak kanthi ngalor ngidul ngintan kulon ora tau meratasi gawe. Mula dina iki Yaksa Denta Yaksopati kabeh wae. Paleske wirange gurumu. Para putra siswa Sukalima pilih sing pentingan kabeh sing mangkat kabeh. Sikep gegaman kabeh. Antasena sencaki rangket dipateni. Mekaten Bapa Penemban. Pancen kaya mangkono. Lajeng benjang menapa bedalipun? Besok dadak ngenteni apa budal dina iki, Yer. Ngestoaken dawuh Bapa Penemban. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja gunging kang Balakuswa obro bosananira